pertingkaran karena suku Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berizan. Iku barizan wong kang edeh menampakkan diri. Yauman linasi fatahu moko nekani. Fatahu moko nekani ku ing Nabi sapa jul faqala sapa jul ing malima. Ma iku apa aliman utawi qala sapa Nabi al imanu utawi ku antuk minasi rabbillah. Bapala ikat riwa bapil di kualilan tetamu ing Allah bapil rasulan utusannya Allah waktu minna yantong imana kecewa bilba siklawan tangi seko kubur walau seko rajul mal islam walau seko nabi ing al islam utawi ku antak buddha Allah wala tusrika biiklan Allah waktu kimal yantong mendirikan surah as-salat waktu jalan arah surah as-zakata al-mufrad, al-mafruz, dotakan dan fardu'akan wata sumal yang topo sosiro Ramadana yang dalam bulan Ramadan, wala sopo rojul mal iksan maniku opo iksan utai wala sopo nabi utai iksan iku anta buta Allah ke anak kai kutarahu ningali sopo sirotin Allah aif fa'ilam takun walaman rano sopo sirotin kutarahu ningali sopo sirotin Allah aif fastamir bila ibadah mustabil mohon untuk pernah sepasrah bila ibadah iklan ibadah kira iso huruf Allah juga lebih Allah huruku ini ganteng Allah huruku ini kui apa lebih rutinitas ibadah ajak ibadah baiklah umumku saat temani Allah iku ya roh kami resani sepura Allah yang siroh wala sepura jun mata saat matai ku kapan asal utawi kuala sebuah nabi malmas'un anha bi'ak la minasai orang-orang utawi ongkang din takut dengan sebuah masalah isa'i ku bi alamat kok luwih ngalim minasai dinam kang takut masa ukhbiru kalan bakalan abadi insur insur'an asal dia saya ingin perlu tetangga risa'ah rupanya ila waladat nalikani lahirakan sebuah alamatu waktu nama robbah robbatah panasin robbah insyaallah robbatah ing gusti ini amat iki tembung kiasan maksudnya amat dari gusti ini tapi sekarang kan banyak anak yang memerlukan ibu seperti abah saya Nuh ake wong wis ekonomi kepenak nang Jakarta duwe anak sedulur anak durbuka boleh ater alat iki ater pokoke kon ngopeni ae dhewe kita memperlakukan apa ibu seperti hamba saya maka sulanan itu maka yen awan nyambut gawe anake nang omah mbokne kon ngopeni kon mupeni rumah, kon mupeni utuh nisah kadang itu memperlakukan orang tua sebagai hamba saya. Sekarang sudah banyak. Tiba orang itu boleh batin, lalu si bawa ikon ini orang itu. Ya, ni apa mau bukmu pembuatan Jakarta ni ojo diperlakukan sebagai budak. Kita diperlakukan sebagai orang tua. Ojo perbandingan ini kayak mana? Tiba-tiba itu membayar uang Rio, lalu membawa konten ini. Saya kira akhir mau bayar lebih. Itu mempercepat proses datanya hari kiamat. Wa ida tato walan endana kane podo kumpul kumpulan. Seboro atul ibili berperwongkang angon unto albumu kang kono mau kang ireng. Ana sing maknane wong sing ora iso guneman. Karena asli ireng album kumpul-kumpulan fil buniyane ing dalam bangunan karpe ana wong nata ekonomi durung bisa ning wis apa lebih-lebihan ning bangun rumah ora rumah tok ing isi rumah tangga wong nata ekonomi durung bisa kok tuku TV sing digital sing api-api. Sekarang sudah terjadi, artinya tanda-tanda
proses datang kiamat kan sudah banyak. Fi qomsin dalam perkara lima la ya'lamuhunna. Kamu dan nanti iqamas atau illallahu kecoba Allah matala mempunyai moco dan sebuah Nabi sallallahu alaihi wasallam in innallaha inda ilmu sa'ayat innallaha inda ilmu sa'ayat tuma'at barama mempunyai mungkur seporju cintakan faqala sebuah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ruddu balik nasab ke surat kabeh ing rajul bali o sopo siro bali sopo sekape ing rajul falam yar mukrado ningali sopo nas saya tanda ing suici wici ay benar rajul faqala sopo nabi sallallahu alaihi wasallam hadau ti rajul wijibril mereka jibril saat sopo jibril yu'alimu halimuna jibril anna sa'im menungsuti lalu ingatkan nas Qala Abu Abdillah jalan nyatakan Nabi Kulau yu ing sekabah ini mafi ada hadis Dari ka'in mafi ada hafiz nyatakan Kulau yu ing sekabah ini dari dengan iman Babu Fatiman istabur alidini Manung istabur akan bersihakan Sokoh mahrib ini marah agama iman An aminin Qala sokoh amir ing sami Tunuk wanab ni basir Di Allah an Yakul Sepenuh man samik tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul sepurasul ing al halal al halu te hal ku bayinun cetok al halu te perkara halal ku bayinun cetok al haram te perkara haram ku bayinun cetok wa bainahuma iku dalam antaraning halal haram musabahatun te perkara kang den serupaaken mutasabihan layak lama orang lihat yang kuno mau musabihat topo kathirun wong akeh minat asmaman utai moko utawi sing sopo wong iku itako terkso sopoman al musabhati ing bila-bila berkoro sobat istatur amko berarti amri lebaran amri bebas membebaskan sopoman di dini marang agama ini mensucikan membersihkan di dini marang agama ini wa'idilan kaper bilan iman Paman utami sing sopong kuwako antemi kuman visubati Kali kukarain madani wongkan amal yang akan amal soporain Haulal iman ing dalam kiwa tengene bumi larangan Yusiku kan parak sopokun mongrok Ayuk yahu ing yento temi po soporok hu ing himat Ala eleng-eleng wa inna likuli marikilan tam teman seduni kutri satu-satun raja Himan ono bumi larangan Ala eling-eling Wa inna himallah sak temani Dan sak temani larangani Allah Fi ardihi dalam bumini Allah Iku maharimuhu Bura-bura-bura-bura kantin haramakan Allah Ala eling-eling Wa inna fil jasadi Dan sak temani Iku in dalam jasad mudhotan Ono daging kental Ida solahat Solahat ya benar Soluhat ya benar Nalikane bagus apa mudho saluha mongko bagus apa aja satu awak kulo yo sakjane awak wa ida fasadat kan ing dalem nalikane rusak apa mudho fasadat mongko rusak apa aja satu awak kulo yo sakjane awak ala eleng mahir utawi mudho iku al qalbu ati kita mengkongkol lima anjiru ngisori kok delok sidik li annal qalba amirul badan karena hati itu adalah rajanya badan semua anggota badan mulai rambut batuk lipat irung kuping kabeh kuwi minangka anggota badan dalam salah yang lain dikatakan li annal qalba kuwi amirul badan wa a'dhaul badan junuduhu mulai dari kepala, rambut, kan itu prajuritnya. Hati merupakan panglimanya. Hati ini panglimanya. Tapi apa kata panglima? Kowe ngaji ini kan kata panglima, kata hatimu, aku tanam berjaya baik. Hatimu, sekilih mangkap, menunggu, mangkap.
Kebetulan berita ya. Tinggi. Babutin anasika. Supaya saben dino kuwi cuacane apik kuwi ndonga Allahumma inna nas'aluka khaira hadi Allahumma inna nas'aluka khaira hadi riyah wa khaira ma arsalta biha wa na'udzu bika min syarri hadi riyah wa syarri ma arsalta biha. Niku maca hadis kuwi itu sekarabi apal ora kuwi. Allahumma tak waca alon-alon kok ya kok tulis Allahumma inna nas'aluka khaira hadhihi riyahi. Allahumma inna nas'aluka khaira hadhihi riyahi wa khaira ma arsalta biha. Wa na'udhu bika min syarri hadhihi riyahi wa syarri ma arsalta biha. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau ya Allah, minta khaira riyah, cuaca yang paling bagus, khaira hadhihi api-api dikilah biru-biru angin, karena minta cuaca yang bagus dan minta kiriman cuaca yang bagus, dan minta kiriman dari cuacanya juga bagus. Kalau cuaca bagus, mengirimkan hasil-hasil pertanian, terus pukul pohon, itu berpohon kiriman yang bagus, dan minta dilindungi dari cuaca yang tidak bagus yang menimbulkan dengan tsunami dan sebagainya. Itu kok kuwi penting kok waca saben dina saiki soalnya cuaca iki yo ngene gak karuan. Adinu kondi babu adinu nasikah. Adinu te agama iku anasikah pitutur bagus. Qulun Nabi sakal mulai moco tiga wakulu yukna wakoli wakoli ingat lagi babuti tapi babuti ini adinu nasikah kuwi ya sakal mulai ada moco babuti nabu soroko terus sekelas dulu di wajah adinu kena ya babutin ayat babun adinu nasikah mana babutini nasikah ya kena babutini nah adinu babun adinu nasikah nek babutini anasikah mana nek babutini ya kiti ngatafin dengan babutini wakoli nek babu adin nasikah mana babun adin nasikah babun polu nabi mana jadi kasih tahu ke teman-teman. Ngasih tahu teman-teman. Ngasih tahu ini. Kota akhir kalimat bisa. Adinu utawi agama itu anas sikatu ngarepakan bagus. Lillahi kedui Allah. Minang isor ana keterangane maksudnya lillahi isine rukun iman wali rasul ini lan kedui utusane Allah maksudnya nang isor ana meneh membenarkan apa yang dibawa oleh nabi
buat aimatil muslimin lan diberi pura-pura pemimpin wong Islam wa amatin lan umumnya wong Islam kebanyakan umat Islam. Qala Allah Ta'ala idza nafsuhu nalika ngarepaken bagus sapa wong akhir lahi kana Allah sulan kusane Allah wa'an jari ibni abdillah kola jari bayaku janji insur Rasulullah SAW kami suara itai zakat wa nuskilan harapakan bagus ikut di muslimin ketuhi saben-saben wong Islam babuman mertela akib wong silakan den takoni sapa manggil mateng ilmu bahwa hal tema iku mustahil ditemukan fikat ini dalam pemahaman iman an abi urarata radhiyallahu anhu qala baina main dalam sisi ruku an nabi sallallahu alaihi wasallam iku fi matisin yuhadisu hal yang diceritakan nabi al-qoma jahu nulit tako nulit tako ing yang nabi sebab Arabiyun wong Arabi wong Badui sebuah anak jalan jalan jambi kubu Fakola Fakola mengkono Fakola mengkono ngucap sebab Arabi maka sa'ah mata yang dalam kapan asahu dari kiamat Ramadhan mengkono terusake sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis sekali ngendikan sapa Rasul faqala sabadul qomi sami'a apa sabadul qomi ing sami'a didengar sapa Nabi Ma'in perkara-perkara kang sampai sapa Arabi padahal yang mempersengit sapa Nabi Ma'in perkara-perkara kang sampai sapa Arabi maka tidak bisa diterangkan apapun Fakala sebabak zuhum lam yasmak orang midangat akan sopan Nabi hatta indah kodos menarikan indah rambungan sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam hati tau ing penghentikan Nabi kala sopan Nabi ing aina urohu sa'il anisa'ah aina ikundi urohu nyono ing sun ing kala gitu sopan Nabi aina ikundi urohu nyono ing sun dengan Nabi ing asailu utai kang takut anisah sebab masalah ini. Kala nanti kesebuah Nabi aina asain anisah urohu ae kala rawi urohu menunggui aina titik urohu titik asail aina kundi urohu nyono insun rawi Abi Hurairah buing Nabi asa itu utaikan takon anis asa masalah ini nabi amat kalau sepok pun mau akrobi ha eling anak pulau ya Rasulullah kalau selalu salam pada duit dari itu nabi amat dari kan itu sia-sia dan apa alamanat ketika amanat sudah disia-siakan itu pertanda apa kiamat mata di rumah nanti Yosopo sudah saat ini kiamat wala sopa kuno mau akrobi kefa idu'atuhan kefa ikutus kundi idu'atlah menyanyiakan amanat wala sopa Nabi Yusuf salam idau sidal amru narikadir dan pasrah kenapa al amru berkoro ilau ini ahli barang lihat ahli ini amr bantah diri mongkon ngetingan dia sewa asa'at yang di Nabi Amat Nabi mendidik kita untuk profesional. Buktinya Nabi mengatakan idza usidal amru ila ghairi ahli fantadiri sa'ah. Sesuatu yang diserahkan kepada ahlinya tunggulah sa'ah. Yo sa'ah yo bisa diwarani kehancuran profesi ini yo sa'ah bisa diwarani arti ini seluas menek dino kiamat, kiamat kubro. Nabi mendidik kita untuk profesional. Ini dalilnya.
babu man rofa'a sautahu. Rofa'a nyeraatan man sautahu ing suara nyeru kalamnya. An Abdillah ibn Amr dono apa jenengan ini jatuh buruk ini bukan jadi dungu gue pun buruk terus muka-muka sumpi so buruk lah kaya buruk menengah letak dungannya iso buruk kabe sih so iso ngaji iso pidato pidato mana isi cilik pidato pid kan cilik misalnya gede kan motor gato ada jenis yang gede mobil gato sing dawa sepur gato ngaji maksudnya sama punya kue nang mau masuk sama punya ono wong jaluk warah diwarai isane mau mojok bismillah tapi mulang bismillah orang popo cecile akti di sini sih mustamat alfiah kok mau mulang bismillah coba yang mana popo kue disyukuri oparan itu dijembar nato rawo coba yang mungkin sih mustamat berjalan kok mau mulang kesolatan coba yang mana sak mampu nih mulang, yo. Seanane sing jaluk warah diwarai. Kepeksane kok ora ono sing jaluk warah. Tok kemari atine dhewe ngono wae kepenak wae. Ngono kuwi. Sing jenenge ngene lu manfaat ora kok kudu duwe santri akeh ke ora. Sing penting iso manfaati yang mulya sak mampu nih iso manfaati nang pribadi. Pemok besok nang omah kok ora duwe santri secilik ati. Kurang manfaat pun orang manfaat tak kata manfaat ngawe ciri disyukuri sahannya. Yang penting anak ini pitik apa keruruk mungkin bisa keruruk apa ya. Ngan Abdillah an Abdillah ibni Amrin kola takhallah fangeri nanas kita sopaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di safaratin indah nelungan safarnaha kalungo kita ing safaroh fa'adrokana mengkonusuli sopa nabi ing kita sallallahu alaihi wasallam wakot arhaqotna lan teman-teman mengkenani ing kita mengkenani ki apa mengkenani kongruai apa apa as-salatu waktu sholat datang kepada kita waktu sholat wanahnu utawi kunna wa tawadu'u faja'alna mengkutuman dan kita ikunam sahu musab sopo siroh musab kelawan sedeng-sedeng corong bian mani masuk kelawan kunam sahu masuk musab masuk ke musab huh? Musab musab kelawan ukur-ukur ukur-ukur sedeng-sedeng orang-orang orang nemen ala arjulah yang atasnya pura-pura sikil kita panada mongko undang-undang sopo nabi bi'akla soti klanwe duri-duri suara nabi semu bengok kurubok sahabat kok leh masui sikil kok kaya niat untuk dikabangnya mengukur-ukur menurut orang nemen wailun lil akob dalam utai banget ciloko ikulil akobi ketui pura-pura wongkang aduan itu kak kang pepeko ing dalem masuk dhewe masuk iki ora temenan bailun minan haris kodroko marote ini aw salasan ora kudu iki dhewe masuk sing tenan kroso ngono dhewe musafir ayo sing tenan kroso wong kadang-kadang nek wong mulai ana ilmune setan kan lengganggu nalika wudhu ini teman lah wong raine iki wis rata banyune kok rasane ora rata iku setan ngono kuwi setan sikil wis diwasuh rasane kaya durung diwasuh iki setan ngono setan setan sing ganggu nang wudhu iki luar biasa kae kalau sholat Allahu Akbar setan lebih terus
Ya wong ora duwe ilmu digodho bidang liya gampang banget iki. Ya wong duwe ilmu jajah kok kiai-kiai iki setan lebih banyak ganggu nang salat karo nang wudu. Babu maja'a fil ilmi maqalillahi ta'ala wa qur rabbi zidni ilma. Ansarik ibn Abdillah ibn Abi Namirin yang anahu syarik iku sami asarik ing anasa bin Malik radhiyallahu anhu Bu'an yakul bainama nahnu utawi kujulusun kura-kura kang linggu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fil masjid ay fil fi fil mas, fi masjidil Madinah dakhala manjing sapa rasulun ala jawalin ing atase numpak unta fa ana khahu mongko derumaten sapa rajul ing jamal fil masjid ing dalam masjid karepe yo nang latare masjid ora kok yo didelok nang masjid ay fi sahatihi ono kekenang jero ono keterangane apa loro tuma kalau rumoko aku mohon beri nancang sepuro jul ing kuno mau jamal tuma kalau sepuro jul aku marang nas ayuku Muhammad di sini jadi Muhammad kalau nabi pan nabi utawi nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku muttaqiun lagi teriakan bainallahu qoraihim ing dalam antarane ngedeni sahabat fakulna mongko padha ngucap kita hadar rajul iki jenenge Muhammad de ayi hadza hadratul ayi hadza rajul Muhammad al abyadu kang putih semu abang al muddaki kang lagi leleyangan fakulna mongko ngucap lahu marang rajul lahu marang nabi sallallahu Muhammad sapa ar-rajul ibnu abi mutalib ai ya Ibn Abdul Muttalib he putune Abdul Muttalib iki bocah lanang Muhammad kang dadi putune Abdul Muttalib faqala lahu marang rajul saka Nabi sallallahu alaihi wasallam qad ajabtuka teman-teman wis krungu ingsun ing sira aku krungu suaramu mau qalat faqala saka arjulin nabi sallallahu alaihi wasallam inni kusailuka nyuwun pirsa ingsun ing panjenengan famusabidun mongko ana metu wong kang banget-bangetake alaika ing ngatasi jenengan fil mas'alati ing dalem angele takon qala tajib mongko ampun tentu panjenengan ngalaya ngatasi ingsun fi nafsika yang dalam hati panjenengan fakola mongkol dangu sepenuh pisar takona siro amas keperkor badakan pertila opoma laka ketui iro fakola sepoh rasulun as'aluka birobika warobi mangkob laka as'aluka tanglet ingsun ing jenengan birobika kelaman sejati ini pengiran panjenengan warobi manlan pengiran yang menungso koperaka satu rugi panjenengan Allahu anaitu aihal Allahu Allahu anaitu te Allahiku arsalakan mutus Allah injirkan ila nasi kullihim fokala sepa Nabi Allahumma Allahumma apa yudur Allah naam minapa takit yu'an kita hidil jawab Allahumma kola matur soko rajul ansuduka naam ya bener Allah pengiran kulan pengiran wong sak durunge aku mutusnya kabeh menungso ngono kabeh ansuduka takon ingsun ing jenengan pilaikan Allah Allahumma apa yo utai alaiku amaraka perintah sapa Allah ing panjenengan anu sholia ingin to salat kita as-salatil khamsi fil yaumil lailati kala sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma na'am iyo bener kala sapa rajul an sutuka takwan insun ing jenengan billahi Allah iku amaraka perintah sapa Allah ing panjenengan
Anna sumayan to poso kita hada sare ikilah bulan Ramadan dengan salat sek setahun. Kala sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma na'am. Kala sopo Rasul, an subuka billahi Allahu amaraka anta khudha yen to ngalap sopo panjenengan. Adi sedekah ikilah zakat min aghniya ina sekop pira-pira wong sugih kita. Fatak simaha mampu nuli bagi jenengan ing kono mau sedekah ala fuqara ina ing atase fakir-fakir kita. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma na'am, yo bener. Faqala sapa rajul aman tu bima jitabi. Iman ingsun lan perkara kang teko jenengan pikiran goma wa ana mutabi ingsun rajul iku rasulun utusane wong para ikan ana mburi ingsun mikomis kaum ingsun wa ana utai ingsun rajul iku Imam bin Sa'labah jenenge Imam bin Sa'labah aku bani Sa'd bin Bakr Bakr sedulure bani Sa'd bin Bakr an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu an akhbaruhu ngabari sapa Abdullah ngabari ing sapa kuwi ngabari sapa Abdullah bu ing ing mukhbar maksudnya dikabari ngono wae wis bener mesti bener iku bu ing sing dikabari wis mesti bener ya ngono wae ayo Allahu a'lam ngono wae tidak sapa ngabari sapa yen ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku bahasa utusan sapa rasul di kitabatin iku bahasa kirim sapa rasul di kitabatin lawan surat rajulan yang lanang wa amar bulan perintah sopo nabi rasul hu ing rajul ayat fa'u yanto ngewehaken sopo rajul ing kitabah ila adi min bahren marang penggedine negara bahren raja padahu mongko aweh ngewehaken ing adi min lewatan sok awet ing kono mau wadafahu mongko awet bu ing korujoinan kitabah yurapopo lu bagi mudahkan kitabah oh kitab bener orang kitabah di kitab bener wadafahu mongko awet ing kitab ing apa mau surat bu ing kitab sepaadi bulu bahren pengejudi bahren ilah kisro marang raja saat diburi meneh ono kisro kaisar sini di atas adim ada kisro falama koral moko ing dalam semangsa ni moco sepo kisro ing kitab mazza kohu moko nyuek-nyuek sepo kisro ing Fasib tu mokonyo ingsun ingin anak dan musayyab besar dan ibu musayyab kuala sop musayyab ing fada amu kundung akan alihim ingatasi kisro lan penduduk kisro wa komih sopo sindung akan Rasulullah s.a.w. ayu mazzaku ingin terdin kucar kacirakan sopo kisro wa kom kulamu mazzakin terus kabahnya kucar kacir negara ini kucar kacir babul ilmi qoblal qol wal amal qala al imamul al bukhari imam bukhari radhiyallahu anhu qolillahi ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah fabadza'a mongko miliki sapa Allah bil ilmi klan ilmu wa annal ulama lan sak temene wong-wong ngalen hum iku humutai ulama iku warakatul anbiya wa annal ulama hum kang utai ulama iku warathul anbiya iku warathu ono warathu li khabari wa annal ulama
waro sumaresakan sopo ulama ala ilma ilmu manutai sing sopo itu akhodahu jupu sopaman ing ilmu akhodah mongkon jupu sopaman bihadin mafirin dan bagian kang sampurno manutami sing sopo itu salahkan ngambah sopaman torikon ing dalam yang kekuhali murid sopaman bihiklan torik ilman ilmu sahala mongkon gampang akan sopo Allahu lahu barman torikon ing dalam ilmu jannah pokoknya sopo Allah jalla dikru jalla hari aku mongkon dikru tinturi Allah yang dikru inna ma yaksallaha min ibadil ulama'u dan siuti ing Allah yang kata sopo Allah mongkon alim. Wa qala ta'ala wa ma ya'ti wa illa al-alimun orang ngerti ing mishain amsal sapa illa al-alimun kecuali orang alim alim. Wa qala ta'ala wa qulu law kunna nas'u naqlu ma kunna fi ashabis sa'ir law kunna lawan ana kita kunna nas'u kurung kita au naqlu to ngerti to angen-angen kita maring perkara au naqlu to ngerti sapa kita ma kunna mongkorana kita iku fi asri sa'id in dalam pura-pura wong kang manggon neraka sa'ir kang banget murupe andekan kita mau mendengarkan dan angan-angan saya kita enggak akan menjadi penduduk neraka sa'ir menengar pe koyo ngono wa qala subhanallah hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Apa ya padha sapa Allah dina yang wong kang ngerti lan wong kang ora ngerti. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna. Hal yastaw bil alimuna wal jahiluna. Ngono karepe kaya ngono kuwi. Apa padha wong kudu karo wong pinter mesti ora. Waqala Nabi yu manutai kuyurid Allahu bi man khairun ing yufaqihu mongko paring ngerti sapa Allah ing manfitin dalam masalah agama wa innamal ilmu angin sinutai kasile ilmu kupi ta'alum kelawan merti-merti ngaji iki dicekeli hadis iki wa innamal ilmu bita'alum lana bayi mafrus terus ke ala ilmu innama hasbuhu bita'alum la bil mutola'ah bener gitu. Untuk kita-kita yang masih belajar hadis ini in al-ilmu innama hasbuhu bita'allum la bil mutala'ah ilmu itu dihasilkan karena ta'allum merti-merti ngaji la bil mutala'ah enggak semata-mata menelaah baca ta'allum ilmu mulane namun ayat kan walau la nafaru minkum fil qotin minhum ta'ifatun liyatafaqquhu liyatafaqquhu. Kamu harus tahu kenapa pakai ta'alluq tafaqquh. Ini kudu ngerti tasrifan yumqalu thulathiyu ila wasni tafaqala bi ziyadati ta fi awwalihi wa ta'ifil 'ain li takalluf. At-takalluf huwa mu'anatul fa'il al-fi'la liyaksula fi'il sulasi apa? Mujarrad dipindah nang sulasi masjid tambah ita kalau ayatnya ditastir baik-baik takalluf itu apa? Mu'anatul fa'il al-fi'la liyaksula wong biyen nek marani merdi-merdini wong swiji ing swijining penggawean supaya kasil merdi-merdi ini wong swiji ini cara Indonesia ini usaha seseorang dengan sekuat tenaga menurutui. Maka kalau ngaji harus usaha dengan sekuat tenaga jangan asal ngaji menurutui. Sebenarnya asal ngaji usaha seseorang dengan sekuat tenaga mu'anatul fa'il al-fi'la liyasuna mu'anatu talibil ilmi al-ilma liyasuna kok mu'anatul muta'allim al-ilma liyahsula. Menurut
kui. Lah, le usaha seseorang dengan sekuat tenaga yang durung ngapal diapano, kurung paham dipaham, orang ngerti takon karo kancane musyawarah ngono kuwi. Jo isin-isin takon karo kancane. Waqala Abu Dzar, law wadhtum lamana yen masuk mesti kabeh asom semata ing pegangkan landep hadika yo hari ing iki-iki kitab wa asalat awi isar sapa pun mau isar sapa sapa hutan ila qafahu barang kita ebut dan tu mabalat tu pokoknya nuni nyono ingsun yang anisa temannya ingsun iku unafidu nerusakan ingsun kalimatun ing utai kalimat ini kalimatan untuk sekarang kalimatan ing kalimat sami itu akan kalau itu ing kalimat Nabi pulang itu Yesus yang dosa dulu ini lurusakan suruh kape kalau itu itu la angfat dan yang dipegang lurusakan itu ing kalimat wala ibnu Abbasin radhiyallahu taala anhu kuno ono suruh kape ikurubani ina bila kurubungkan wongkang aris pura-pura wongkang lemah lembut ulama'a tegesi wongkang pura-pura lemah lembut fukoha'a pura-pura ahli fikih ulama'a pura-pura wong-wong alim wayukol arrobani utai maksudnya arrobani ku alladhi wong yurabi kan didik sepeladi anasa ing manungsa bisihoril ilmi kawan cili ilmu kobla kibari terusak dulu ini jadi ini artinya kaji itu urut mulai cili-cili mulai sepuluh judulnya Amriti Alfiyah enggak bangun ya ta'ahat itu ngerksa sepuluh Nabi Ashabah untuk sahabat dengan wil mawa'idah wal ilmi kaila yang farru supaya orang lumayan sepuluh pun mau ashab atau orang bosan. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ya takhawwaluna ngrekso sapa nabi ing kita ngrekso ke makna mulon maknane bahasa ane bahasa iki kita khawal iki bikin anu rapusen karpe iku ya takhawaluna sos panabi ing kita bil maidah kelawan ditutur bil ayami karena tasa mati sengit krono sengit krono sengit ya tak bosen karena sengit sebab ini ora monoton karpe ora monoton di monoton gue di selang-seling sepeda bosan sahabat di bosan kalau ada IDW babul irtibati matil akan ngarepakan fil ilmi ilmu hikmat ilmu manfaat kan tim barini ngamal wala Umar ibn Khattab tafakuhu podo merdi-merdiyo sapa sira kabeh merdi-merdi ngaji sapa sira kabeh kobaan pesawat iki dan sadurunge den dadekaken pimpinan sapa sira kabeh utawa sadurunge disubyo-subyo bersungguh-sungguhlah sebelum dipuja-puji sebelum dipuja-puja puja-puji ya kan podo wae kok puja-puja bangsa menurut Indonesia tanah air kita menurut jadi iki aku kelingan iki dawuh sahabat Umar kemudian almarhum bapak ini dasari aku ini aku ini ngaji sebenar saat dulu ini di subyo-subyo tafak kohu kebaan tuh sawan
kemudian cilik ini Bapak didasari dawuh sahabat Umar ini. Ini bukan sabda Nabi, ini dawuh sahabat Umar. Saat dulu ini subyo-subyo ini ngaji sing tenang. Kadang-kadang ini terbalik, burung patah ngaji selak pingin di subyo-subyo terbalik. Babu fadliman aliman wa alam mertela ake kehebatannya wong alimakan ngalim alimakan belajar sopaman wa alam alam mulang sopaman an abi musa anin nabi sallallahu alaihi wasallam akon matal maute perumpamaane perkoro ba'athani kang utus ing ingsun sapa Allah Allah biklan ma minal huda seperti itu tuwak ibu dan ilmu ikulah kamatari lupa isi perumpamaan ini kaya kaya udan al-kathiri kang akeh asoba kang menimpa sehingga dunia po udan ardo ing tanah fakana mengkoona apa baes minha sepa ardo iku nakiyatan jadi bumi yang bersih mobilat kang nompo apa nakiyah alam air banyu fa'am badat nompo nukulakan apa nakiyah al-kala air suket kang garing wa'us balan suket kang teles al-kathiru kang akeh kalatan oneku minda sopa arti opo aja di buburo-buro bumi kang tandus amsakat kang neker opo aja di alwa'in banyin fana fa'an nungkuk paling sopa Allahu biya Tuhan aja di anas ayin menung sopa seribu ngomong di sopa anas pasal kulan nyirami sopa anas pasal ulan doku sopa anas pertanian bumi-bumi kan ya bumi sing keras-keras kan isor-isor ono kata airnya ya, bumi sing apa jenenge bumi sing ora keras kamana sakarane mata airnya bumi sing sing apa jenenge sing pegunungan pegunungan mata airnya wasobalan nengani apa kono mau aja di pindah sebab arti kau ifatan ing bumi tugelan ukrokan liu inama ya ing jenenge utawi ini taifah iku ki anun ila perhubungi kan entah-entah si rokok latum si kore semeger apa pun mau taifah ma'an yang bani balatum itu entah nikulakan kalaan ingkun mau suket kan kari padahika utai madukir min anwa'il adiku matalun man perumpamaknya wong fakwa kan ngerti serwa fiti nilai wana fa'ulan manfaati ingman apa ma berkoro pasani kan mutus ingin susuk Allah biklan ma'an fa'ali wa sopoman wa'ali wa'alla malam mulan sopoman wa mahtalu manutai perumpamaan yang lam yanfa' kang ora ngangkat sopoman bidalika lan menggunung-gunung ma ba'asani roksan ing sirah balam yakbal sopoman budallahi ing ditutui Allah Allah di kursil tukang dan utus isun iklah lahi wabu rof'il ilmadhu jahli matelakan ilangi ilmu lan pertelani kebuduan an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna min asrati sa'ah teman sedene iku setengah saking tetengere dina kiamat anjur fa'ata iku yen to den ilang apa ilmu apa ilmu ilmu carane dengan cara mencabut orang ahli ilmu bukan kok ilmu tiba-tiba hilang itu enggak begitu orang yang ahli ilmu dicabut oleh Allah wafat ketika ada seorang alim meninggal artinya Allah itu memproses mengambil ilmu wong alim sedo ki durung kabeh ilmu diweki nyang murid e durung kabeh ilmu sing durung diweki si akeh sedo nah kelak Allah itu mencabut Al-Qur'an itu pertama dari ilmunya bukan dari hafalannya ilmunya diambil dulu baru hafalannya sehingga terjadi banyak orang hafal Quran tapi tidak ngerti ilmu Al-Quran berarti ilmu-ilmu ini itu penting banget nih gue ngaji ngaji tetap celahir dia pernah mencelahir kok ngaji fakulmu itu semuanya kan ilmu Al-Quran fakulmu korek itu ilmu Al-Quran wayas buta
lan tetep apa aja lu kudu bayu srobalan den minum alhamru arak bayar darolan pertila apa asina sino patak turun aga apa anis awaya gilalan sitik sopa arti jalu pahulana hatta yakuna singgo anikulikum sintikam sinar kebilik seket apa nih meratan mau itu eh sopa alhoyimu langan kan jumenengi alhoyimu langan sitik besok pada akhir zaman populasi wanita dan pria ini satu berbanding 50. Jadi mengatakan besok akhir apa akhir zaman aji populasi ini kena satu berbanding 50. Sekarang sudah satu berbanding 9. Sekarang jadi jari ini so itu apa yang kalau orang Jawa jadi zaman ketimplak tapi menunggui si berbanding 40 besok orang nang Jawa ada tetembungan ada dudo laku swidak uang ngono piro. Arep budhowe iso calon iki aris banget iki. Apa meneh Joko kaya kowe ngono kuwi. Brodong-brodong laris ngono. Budhowe laku swidak uang nang tetembungan Jawa ana aku rapal. Kowe golek dhewek nang kamus basa Jawa. Ana dudo dudo laku swidak uang ngono kan tetembungan. Itu boleh ikutin dan mungkin mencoba mana-mana. Populasi ini menurut satu berbanding bilang 50. Hari ini katanya satu berbanding 9. Aku dia rapat tak ngurusi bandingan dari mana-mana. Sebenarnya ibadah haji lebih tentang ngurusi bandingan. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu nabi kana nabi ku idza takalama nabi bi kalimatin nabi aada monggo bali nabi ha ing kalimat tarafan hatta tufham sehingga paham sehingga dipahami apa kalimat anu sekolah nabi ba idza ata nabi ngala qaumin fa sallama nabi alaihi qaum salasan kelawan lalu salam dan dicopin telu babuman ajaban dunia ajaban kan jawab sebenar dunia yang fatwa an anas an asma'a binti abi bakrin asma' binti abu bakrin iki adi'e Dewi Aisyah naliko pejenengane Kanjeng Nabi hijrah umpetan nang gua sur karena bakar sidik. Nah Asma ki bocah wedok si umurnya sekitar 11-12 tahun lari ya sekitar semono iki sing cak ngeteri panganan nang gua jenenge saka Mekah dhewek jalan usia 11 tahun masih muda ngeteri panganan suko digunakan gua diaturkan Nabi lah suko Abu Bakar sih siji pun dalam keadaan gawat kui Asma binti Abu Bakar adik Dewi Aisyah nalika Kanjeng Nabi tindak hijrah kui orang-orang kafir Quraisy dibagi menjadi dua, ada yang memusuhi Nabi, ada yang tidak memusuhi Nabi. Di antara yang tidak memusuhi Nabi, namanya Abdullah bin Uraikid. Abdullah bin Uraikid ini orang kafir Quraisy, tapi tidak memusuhi Nabi. Bahkan ketika Nabi akan hijrah dari Makkah ke Madinah, kan Madinah salor Makkah, yang jujuk ngalor. Ini luwes cepet tapi nanglor kan wong kafir kurang bisa menyegat kajian Nabi. Nah Abdullah bin Uraikid yang notabene bukan orang Islam kui
Dudui Nabi Muhammad, kowe nak arah kepengen selamat, ojo jujuk ngalor, nak ngalor itu cekat wong kafir. Padahal dia ada dewi kafir, mungkin. Nak kepengen boleh jalan si aman, yuk tak boleh kita lah. Maka ketika Nabi mau hijrah, gairnya Nabi itu orang musyrik. Gairnya Nabi itu siapa? Abdullah bin Muraqib. Dia bukan orang Islam. Dudui dalam Nabi, Nabi. Terus betul gitu. Apa? Mekah. Lah, nanti di Mekah nang pegunungan kan Nabi nyawa Ka'bah sampai lama. Nabi nyawa Ka'bah. Sampai Nabi terucap, ya Makkah, anti ahabul biladi, ya Makkah, Makkah, kau adalah kota yang paling aku cintai, kau negara yang paling aku cintai. Jadi dasar hubbul wathon minal iman itu dasarnya dari kajian Nabi ini. Itu bukan hadis, tidak ada hadis hubbul wathon minal iman, tapi isinya itu benar. Jadi Nabi belum pernah bersabda hubbul wathon minal iman, tapi ini perilaku Nabi, bukan berarti hubbul wathon minal iman juga salah, bukan begitu. Nabi kan melihat apa jenengane Ka'bah, melihat Mekah, sebab pegunungan saat itu le, saat dunia meninggalkan Mekah, Nabi ya Mekah anti habul bila dia Mekah saat terusin, maka kau adalah negara yang paling aku cintai, kau tempat kelahiranku. Andaikan orang-orang Mekah tidak mengusirku, aku tidak meninggalkan kamu Mekah. Menurut saya ini bagaimana? Nabi dungo diwon supaya sup iso meruh Mekah mana dungo. Turunlah ayat innalladzi farada 'alaikal qur'ana la raduka ila ma'ati, turun. Akhirnya setelah Nabi di Madinah hijrah, ada perintah menjalankan ibadah haji. Nabi sembalik nang Mekah menekan ayat innalladzi farada 'alaikal qur'ana la raduka ila ma'ati. Ayat ini berisi seseorang ini bisa dikembalikan ke asal tempatnya. Jadi mulai ayat iki isa boleh ibarat gugur ibarat nila, gugur iwang rumo, lali aliane. Tapi kelangan apa apa ben balik. Wajah iki inna lali farodun alikal Qurana larot buka ilama. Maka para jamaah haji kalau mau haji membaca ayat ini supaya bisa pulang ke rumahnya. Gak laku di Mekah sana. Ini ana kepen lakonan kono ya rasa ndonga kuwi ngono. Mula kowe nek ndonga-ndongan aja lali maca innalladzi farada 'alaikal qur'ana la raduka ila ma'ad. Sebare tekan ndi mau? An Asma'a binti Abi Bakr, bener ya? Qalat sapa Asma, ataitu sawan insun Aisyah radhiyallahu anha, wa hiya utawi Aisyah ibu tu sholli, lagi salat sapa Aisyah, fakultu mongko matur insun ma sa'nun nas naiku apa sa'nun nas uta iki kae menungso, pak sarat mau isyarat sapa kur mau Aisyah ila sama arah-arah dhuwur arah-arah langit karepe nengok dhuwur, fa idza mabadalikane asarat anasu utai menungso iku kiamun lah pura-pura wong kang padha ngadeg arep salat grauno srengenge anane turu kiamun wong kang ngadeg arep salat grauno srengenge aili salatil kusuf nang ngisor ana kuwi pokolat mongko ngucap sapa Aisyah subhanallah qultu ayatun apa yang kudati tengeri siksa yang menungso fa'asarot maka awet isyarah sebuah Aisyah berusia kelawan sirai Mustafa ni Aisyah aina amingi fakumtu fakumtu moko ngadet insun sholat karpe hatta alani sigo makrani insun apa ala wasyu semaput buruk graunu semaput baca altu mongko tumandang insun iku asubu ngesoi insun ngalar si ngatasi insun alam aing banyu segera itu bisa
abidallah azza wa jalla sufaan nabiyyu wa asnalan ngalam nabi ngaling atasi Allah tuma kala sufaan nabi ma min sayyid lalu utai suci-wici lam akun kan orang ibu urituhu dan tinggalkan ingsun ingsek orang ibu illa wa itu kecoba ningali ingsun ingsek fi makomi dalam pamanan ingsun hatta jangan disuruhkan dan berwin suatu matal teropong yang membuat dan wajah dan ilai malah ingsun ku anak usak temani suruh kabe kutuf tanuna dan takoni suruh suruh kabe mana yang asli dan fitnah karpe dan takoni fitnah tuluk kopri ait su'alu mungkarin wana kirin fil kopri menekar itu dikuburiku mendalam pura-pura kuburan suruh kabe mislam ing padane awkori bantu para keladri kang ora weru ingsun ayah dari ing mungkono-mungkono ing dindingi korib pola suku asma apa min fitnah di rumah sikit dajjal apa dipun panglati suku fitnah ini rumah sikit dajjal ad dajjal ke akeh goroi yukuru dan ucapakan apa ma ilmu ka maiku apa ilmu ka otai pengertian iro biar rujulikan ikilah wong lanang fa'amal mu'minu abil mukinu utai wong kang yakinakan la adri rangat ingsun biayi makelawan dindini mu'min atau mungkin titik kolat ucap sebuah asma fayakuru soko fayakuru mongkong